Jenengan tonggo kali Mas Anto niki beto manfaat kata. Nggih. Tonggone kebagian rezeki sedanten. Nggih. Ya. Terus kebagian rezeki sedanten tonggone Mas Anto. Gara-gara Mas Anto tonggone kata sing ngancur rezeki. Nggih. Tanggane Mas Anto. Nggih. Jenengan tangga kali Mas Anto niki beto manfaat kata. Nggih. Tanggane kebagian rezeki sedanten. Nggih. Ya. Terus kebagian rezeki sedanten tanggane Mas Anto. Gara-gara Mas Anto tanggane kata sing ngancur rezeki. Nggih. Nggih. Kali pinten, Bu? Tunggal nang nggih. Nggih. Loh, rekan tuh, tahu. Awas, kena ini. Ini. Kalau Mas Anto pernah ngawon jenengan? Nggih. Mak, cuma tonggo ngawon. Nggih. Oh, betul dulur. Isih dulur, Mas. Nggih, tasik teh. Tonggo. Tonggo. Nggih. Mboten tumut tonggo gelan jenengan, Mas. Mboten. Oh. Nggih, nggih, nggih. Mas Anto niki bawa sing Bapak nuri rong kali, Pak? Nggih. Oh. Nah, punten Pak. Oh, sami mawon. Niku kula tinggal masak niwang. Oh, masak nggih. Nggih. Suruh jagung pro, Pak, Bapak nuri, Pak? Nggih. Suruh. Udane mboten pasti. Aku wis rame lho, Pak, sumpah, Pak. Nggih, tiyang tanang pun sing. Tapi PT. Oh, PT. Nggih, sing kata PT. Nek kula biasa lho. Ala, ngira aku ora delok kalau Pak, Mbak. Aku wis kowak iki, kowak tuh ora pedhok tuh muri ngono yo kan. Musine. Ayo, ayo. Kota sik sendal iki. Nggih. Jenengan asli mriki, Bu? Mboten. Mboten. Jonggang. Oh, Jonggang? Nggih. Bapake sing asli mriki? Nggih, cantik. Dadi penduduk mriki. Nggih, nggih. Ayo. Ayo. Sering masuk ke Jonggang lho, heeh. Mboten. Mboten ate. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Ayo. Go tipe lele, tipe lele. Tipe nego. Pena jadi cepat orang itu. Berarti ini sumira orang baik ya sama dia ya. Pun sekian tahun niki. Oh sekian tahun dia orang ya. Berarti selama ini tuh gurono ya. Sampai ini wonten tasih wonten tentang. Niki ibu bapak mungkin. Oh geng. Wonten. Oh sederek. Tinggal nggak tinggal kita nabu. Gangsal. Gangsal. Oh, nggih. Tong mriki ayam tonton nggih, Bu. Tenggak, tong mriki nggih pripun? Desa ngeten iki nggih. Nggih, desa nggih. Oh, nggih. Jombange pundi? Majagungnya. Oh, Majagungnya. Oh, nggih. Majagung. Ora tau ro ora ro. Jenenge Majagung sing wujudane sing tiraro. Mas Ayu. Oh, tengah-tengah ya. Mantan Jombang, Mojagungnya, terus Papras, Surabaya. Pun tetah sampai kayak gitu. Nggak. Tetah. Pun tetah. Tempat yang jalan. Nggak. Kita tetap sekarang.
Kudu tetang untuk mudian jalan. Nah, Bapak asli miliki nggih? Nggih. Nggih. Sudah ya. Nggih. Jogane baik. Baik sangane. Nah, nggih. Sing ndak nuli kok. Heeh. Rakile baik kan. Nggih. Iya. Nggih, Bu, ngaten-ngaten, Bu. Kula tak anu keliling malih. Nggih. Ya wis, ngene, Pak ya. Nggih. Nggih, sami-sami, sami-sami. Gue manfaat bu,